Royok Sri Kandi, Royok Sri Kandi. Sikro boleh kumingat. Para iki opo? Weh. Pak men opo wartamu ing dalan akeh wong mati keneng opo mati den aniaya sumo supatu rasing kikir sok manyo hilang raganya terus lintir lelakalah hei ha ho ha hei ha ho durung suwe anggonku diutus marang ratu gustiku kepapak barisan segelar sepapan tombak ing rangat kaya jati ngarang mripate mencorong nganti kaya singa barung. Hei, Gus. Ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira bojomu? Tambuh marang aku Antasena. Antasena? Yo. Satriya ning Ngamarta. Satriya Ngamarta. Yo. Ari takon kuwi sapa? Tambuh marang aku. Jenengku Tirta Karna. Sapa? Tirta Karna. Ya iki jenengku. Tirta banyu Karna kuping, banyu sing metu saka kuping. Apa? Hus. Aja ngumbar wati. Kuwi jeneng cilikanku, banjur aku gedhe aku diparapi Darwin. Darwin kuwi apa? Dahar turu karo kanca-kancaku. Wenehke Sri Kandi. Ben wis tak wenehke gurung apa? Arep tak bondo tangane tak krincung sikile mbok pengewan-ngewan nang negara Ngastina. Parat iki purunane ra nrimake. Jebul ponakane kowe. Yo. Ayo. Kowe iso ngajak Bibi Sri Kandi yen wis gumlundung sirahe Antasena. Piye? Parat wong lekan golek momongan kebo punuk, golek pasangan merangi tata